Sing dupa kumelon mangambar selaning krana sumarba arum gandanya Danyo sasmita jati sasmita wangsiting dewa Sawaryana Sri Katulu gagah mereka gambira lampahing prawira tamtama hangangkat karyaning praja sembada Wirotama sembada Wirotama Kula tingali paman Sengkuni sampun miyos saking kasatriyan Madukara. Menapa wa sing parembakan paman?
Kang putra Banjar Junut pun Dursasana cumadhong kabar. Kula putra ing tirta tinalang pun karata marma ugi cumadhong dawuh paman. La paman Cengkuni paman. Camut cawet tawis dangu. Anggenipun para Kurawa mangkempal nenggo dawuh andika paman Cengkuni. Kula pun dulma gati ngaturaken tirta Cantaka, tirta Bayu Cantaka kodhok Pancengkuni kaya kodhok. Kula pun putra Sindhu Jayadrata nyadhong dawuh paman, putra Pedhanyangan kula pun swatama nyadhong pawarta paman. Ya nggih anakku kabeh kulup sata Kurawa. Aja nganti slendro sing dadi rasamu dina sakmengko sing rembug aku lan gurumu. Kakang Durna ngujuk-ngujuk marang si Janaka supaya murungake sedyane anggone bakal duwe gawe mantu. Dene mantene ya kuwi si Gatotkaca kelawan si Pergiwa. Kabeh iki dilakoni krana sinuwun anak Anggara Duryudana tinangisan karo ponakanmu putra nata ing Astina si Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Kumara dina iki lagi gandrung kayung-yun karo kasulistyaning warna putri Madukara si Pergiwa. Mula iki mawana kasatriyan Madukara. Si Janaka wis sarujuk mbok menawa ponakanmu Lesmana Mandra Kumara dhaup kelawan si Pergiwa. Iki tegese dedhaupane si Gatotkaca lan Pergiwa sida wurung, Nger. Walah. Niki mengke mesti kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Awong duwe gawe mantu wis kelakon nyebar undangan lah kok dibatalake. Mesti kemawon gelandang carang saka pucuk man. Bener kandamu, Dur. Pirembukananing Madukara durung rampung iki mau kedadak ana tekane Satira Randu Gumbala. Bocah degleng si Antasena. Sajake Antasena ya wis ngerti yen tekaku lan Kakang Durna gawe horeg ngicuk-ngicuki kahanan. Ya dalah. Jadi sampeyan niku wis krasa lho, Man. Wis krasa sampeyan niku tukang ngicuk-ngicuk, tukang provokator, kan? Ning sampeyan ora mendho ning malah ndodro. Jagat niku pun nyekseni, umat niku pun ngakoni, Man. Jal saiki kula takon. Wong sing seneng wayang niku napa enten sing omahe kok ditempleki karo gambar Sengkuni niku napa wonten? Ora enek. Dadi yo majang gambare Semar, Prabu Kresna, Werkudara niku pratandha wong niku akeh sing ra seneng kali sampeyan, Pak. Mula sampeyan kudu ngilu kaca, Pak. Aja kanthi kedlarung-dlarung. Wong edan iki. Kowe iki yen kabeh mangkat, kowe kudu mangkat aja nganti mbalela marang perintahku. Bakune dina iki kabeh kudu mangkat. Pakatek pundi lho, Papan? Nyeblake klilip kang ngalang-alangi dedhaupane anak Anggar Lesmana Mandra Kumara kelawan si Pergiwa. Maknane Antasena dipateni. Lah rak tenan to. Mateni wong deh. Pun kula tak terima nyawang mawon. Kurawa kok kasil mateni Antasena, kula rabekke melih manjenengan. Oh iblis iki. Ora caturan karo Durma Gati Swatama. Kula wonten dawuh paman, metu njaba. Merga yen ora ning njaba engko ndak dadi. Yo, cakeme elek to. Tuwek go patutan kok. Dur parai rusak wae. Ora iki serius. Metu njaba natap bendhe kaping telu pisan dandan pindho nglumpuk kaping telu kabodholake. Lho nggih paman dateng sendika amit madal pasilan. Mangsa nembah kang piniji Sang Swatama nedya bidal undang wadya bala mangko rumahap kang para wadya hanampi dawuhira
tan wonten kang samya kantun nenggo dawuh bendi bidal Giya bidal sangganing Sata Kurawa yen Cinandra saking Mandrawa lumaris glaring baris Yo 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 yo.
bayak-bayak prawadya balagung ing prajurit mangsa gumregut tumanduk kang samya alumaris hanempuh reksa gung kusuma wicitra Wasenggana piye Antasena Kakang Antareja Antasena kepiye sajake dedhaupane Kakang Gatut kelawan Mbak Yu Arimbi bakal ana sing dadi pepalang kusik aja waton kandha nanging kandha sing awawaton Antasena janjane ana perkara apa Yayi ngene ya Wakapi lan Kakang Antareja dina iki wis ana dawuh saka Paman Arjuna mbok menawa sak mengko dedhaupane Kakang Gatut lan Mbak Yu Arimbi dibatalake kelawan Paman Janaka jagat Dewa Bathara bumi gunjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing alis lir kincang ing alis risang maweh gandrung ing rembug wis gumathok antaraning Jodipati lan Madukara lah kok ana kedadian kaya mangkene iki janjane pamanmu Janaka nganggo dasar apa nganggo waton apa Antasena aku ora gumun kok Pakde merga tekaku mrono wis kedhisikan karo tekane Pendhita Durna lan Pati Sengkuni. Sajake Paman Arjuna wis kena pangicuk-icuke wong Astina. Antasena isa kandha kaya mangkono merga kabare Paman Janaka bakale tetep duwe gawe mantu. Nanging mantene lanang disalini saka praja Ngastina. Wis jal, piye ngono kuwi? Ayen ngene carane wis cetha kabeh iki saka pokal gawene wong Astina kok Wakapi. Segara bala kang tumingal perang jambu samya medali. Leratate wileting kota. Danyuwangkong manguncang niti benjang sang aji mijil. Latinyo ngedali uwus Trusna Surawilaga kaya buta singa wregil ndak sawang kayana barisan segelar sepapan jangkep gegamaning aprang kae sajake barisaning Sata Kurawa bosen urip aja karo nden gawe ing Galipapak ditakoni apa perlune ayo Pakde tak derekke Handadal gayuh gekono risang Ramandaya pati ana yaksa gungcang krama namane Welakatak sini jejaki jroning wareh
Marek. Oi. Paman apa baratane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine denani yaya suduk coco prapteng kikir sukmane ilang raga karingan lintre kethek putih ora pangling anoman bocah saka lima Haswatama ya kowe ngerti sing dadi boron laronku ora ana kidang menjangan kang sumliwer dudu bangsaning kewan. Lah banjur anak Werkudara si Antasena sing tak goleki. Apa butuhmu kelawan Antasena? Dadi pepalang anggone anak Angger Lesmana Mandra Kumara bakal dhaup karo si Pergiwa. Dewi Pergiwa kuwi bakal kajatuh krama kelawan anak Angger Gatotkaca. Kowe wong Kurawa, Kurawa kuwi wong jaba. Ora usah melu urusan Njodipati lan Madukara. Kethek tuwek elek ndang bangka. Sumingkira. Apa kelakon tak lokke sak dosamu kowe? 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus prayit nang ati-ati. Lena pangendamu kecandhak lakon dadi pengewan-ewan kowe. Ikatan nyamber walang tandangmu Hanoman.
ho, mati jebol dadamu kuntit. Wow. Bapak yo Ada yang Yo, durung kalah aku. Oh, jebol dadamu. Mati. Wot, mati. Ayah. Wet. Oh. Mati. Hey ya, ya. What? Ada yang Hei. Wet mati aku. Wet Wah. Oh. Wah. Iki sing tak goleki Antasena. Paman Kartomarmayu maju ke Prangarsa ngejak pirang dina ladeni. Ora bakal mundur jangkah cobanen. Wo. Otar. Ambruk. Canda. Macam-macam dengan saya. Hati aku.
metu Sindhu Jayadratna kang dadi musuhmu. Somak blunus lho bareng melbu kok lemahe nutup neh mau buka lho bareng melbu kok nutup neh kok beda karo nggone wong omah ya angger ditutute nek mlongo mutar ho het pat dangak sithik. Dangak neh. Pisan kas. Ya. Ketiban bindi pedhot bangkekamu kowe. Ramingkat wosok balungmu kowe. Hei. What? Wah! Oh! Hut! Oh! Hut mati we. Het! Ah! Mamprung. Hey! Ah! Ah! Hey! Ah! Ah! Hot! Ah! What? Oh! Kabrabak suruh kabranang geget waja mlintir gumpala sugal wijiling sabda ladalah
layak Antasena kemlinthi ana sing dekengi jebule. Ayo wong telu bareng maju. Onangan Dursasana cencang cengkot kruncal kowe. Siluman nula wem Antareja ayo maju karo karisa legane atiku ora bakal gigrek muluku salamba wait yo pilihan le what kliang gerutuk what? Canda antemake, tanda kuwangake. Oi. Dursasana jaya, Dursasana menang, Dursasana jaya gedang bosok gaglaken. Pikir. Hit. Ayo le. Oh, wah. Ayo kliang gerutuk. Hit. Canda bantingake. Canda uncalake. Dursasana jaya, Dursasana menang, Dursasana jaya, Dursasana menang. Yo. Ayo, teman-teman. Ayo. Ada yang. Hei, wush. Oh. Hei. Dursasana basa, Dursasana koklak, Dursasana basa. Mundur le.
ketewasan Ndara. Pandya Bala Pandhawa myuk gumulung mangung sering sakta Kurawa kambah kungkih Serakatite Paman Sengguni lonjong mimis lampahipun mlaramingkus napasipun wonten perkawis menapa paman ngaturi ketiwasan nggih sajake si Antasena mboten trimah dedaupanipun Gatot Kaca lan Pregiwa ketitik sak menika para Kurawa dipun ajar dipun pala gantang Kurawa nyuwun pengayoman nggih Antasena murang tata tibani pusaka ora kendang derajat apa kuwi Oh. Wah, Antasena. Anoman malumpat sampun prapting witing naga sari mulat mangandhap katingal wanudya yukura ageng ing Yayi Antasena gendang kapracundhang kenging dayanipun jemparing saking Paman Janaka kados pundi pamrayoginipun Wanoman ya jagat ya dewa ya Bathara nggih upami kang Paman Janaka dipun tandingi kula wasumelang punika dipun ginakaken srana para Kurawa murih ringkihing para pebunden Pandhawa lajeng kersanipun Siwa Senggana becik nyimpang dalan kemawon wong ngalah niku mboten kalah kok nggih kalian derek memuji murih pedhut pepeteng menika enggal sumise nggih ngestakaken dawuh
ana kitung rumet saing wanci wengi teko ayu luputa ing waran luputa bilahi kabeh jin setan datang urut panaluhan kan ana ing wani liwa pagawe gunane wong rukun geni atemahan nirta malih adotan ana maraing mani guna tutupan sirna ana kitung masa ing wanci wengi teko ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jin setan datang urut panaluhan kan ana kang wani liwat pagawe gunane wong rukun geni atemahan tirta malih adotan ana ngaraing mami guna tutupan sirna kedhep tresma aku nyawang slendang biru gelungane minta lumampah pasiane ngagem kebaya ungu ngate batik solae esemis lagane gawe pinggo nyata kagungane gede bae aku kunci bane Mereng sik ya, Truk. Nggih. Yuk, bacutke salah siji, yuk. Anyelai janji selendang biru kamong enaki ati
selendang biru. Sekali lagi masih ya. Yuk. Tatapono janjimu selendang biru. Kadang tasma aku nyawang selendang biru. Kelungane mentok mantan pasti aneh ngagem kebaya ungu nyampe. Batik solae semes ragane gawe bingung. Nyata kagungane gede bae. Aku jiwane Ya. Yuk. hanya selendang biru, selendang biru hamung enake hati. Ya. Noratakan batin setiamu. 1 2 3 yuk. Selendang biru. Gerobaknya masih. Yuk. Tatapono janjimu selendang biru. Ya, alhamdulillah. Ya, jam loro manut jamku. Wiwit mau sore kelenengan penabuh Kang Sarta Sinden munggah. Para pamirsa ing laladan peting kutukan randu blatung wis padha nglumpuk dadi siji Kang Gareng. Ngono, Tru? Nggih. Ora ngemongke bapak-bapak, ibu-ibu ya Mas, heeh. Termasuk bocah-bocah cilik. Ayo. Kuwi dadi pendidikan sing penting kok Mas Gareng. Bisane mengkono, Tru? Ayo no. Merga tak kira yen generasi seniman kuwi ora kurang ya toh. Merga didukung adanya pendidikan seni, urung sanggar-sanggar sing privat, sing nyantrik, Lah sing durung kepikir kuwi malah cok kadangkala ya kuwi penikmat wayang regenerasi. Kuwi sing calon-calon sing arep nanggap. Itu cah cilik-cilik kuwi nek ana wayang dijaki iki penting perkara sing baku. Nadyan sepele ning ya penting. Ha iya no. Yen ora awake dhewe sing memperhatikan njur sapa meneh. Oh ngono. Heeh. Mergo ngene lho Mas. Piye, Gong? Aku Kang Sarta kowe iki ya ngrumangsani bangsane awake dhewe iki Indonesia iki sing arep dindelke apa? Oh ngono. Heeh. Arep mengandalke teknologi wis kalah karo bangsa Jepang. Ha iya. Olahraga jelas kalah. Lah iya. Sing diandalke iki mung kabudayan. Oh ngono ya, Kang. Heeh. Durung meneh kabudayan kuwi nek jane wujud jati dirining bangsa. Ngono? Heeh. Kaya kepiye to jati dirine wong Indonesia, kaya kepiye to jati dirine wong Nuswantara? Kuwi sawangan budayane andhap asoring negara kuwi gumantung kabudayane. Oh iya, heeh.
senadyan iki ora malam prei, malam Senin, ning ora mengurangi semangati kanca-kanca. Lah iya. Wah luar biasa, heeh. Ya komplit ora komplit dikomplit-komplitke wong nyatane ya anggota grup Astabrata iki ana sing isih sekolah, ana sing kuliah, ana sing nyambut gawe, heeh. Mula kudu dimaklumi yen ora ana sing ora mangkat. Oh ngono ha iya no. Wis bakune kepiye carane tampil maksimal bisa nyenengake lan memuaskan para warga masyarakat kene ya Le. Heeh. Godhong tela wae bisa gawe lega napa menungso sawaning menungso kok ora bisa gawe lega. Ayo alam-alaman. Mas Heru. Ha iya, dalem. Gliak-gliak waton kecandak. Sareh-sareh waton pikuleh rumangsaku nek acara mantenan rung metu setya tuhu kurang Mas aku jenengan bawani Mas Heru nah kita siap nah iya weh ja